Bobulku mendem asli ramu tangisan terharu aku akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk saya akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk saya. My love, my babe, my darling. Iya sayangku. You for love for me, my hearts. Maybe. I love you, baby. Weh, Lambemu lo lambemu. Jenenge wong lanang nek kasmaran yo ngono kuwi lambene ra ndon jeber-jeber siji. Oh ngono ya ya bahasa Inggris sih ngono ya. Iya. Piye-piye. Bahasa Inggris British my honey bunny baby Prikiti. Kok Brigiti ya apa padane? Prikiti ki manis. rada brintik ngono. Brintik gundulmu kok iso brintik. Sirik Sirik pengen tanda tak mampu itulah namanya tetangga sirik. Sirik. Nggak punya pasangan, lihat pasangan tetangga dia sirik. Heeh. Maunya dia mau merusak hubungan kita. Iya. Kamu bener kan cinta sama aku? Aku cuma cinta sama kamu sayang. Kamu minta apa kalau kamu bisa jadian sama aku? Aku mau minta dia mati saja. Hah? Bentar. Hah? Kenapa? Hubunganmu aku ora ganggu apa kok. Lah kono sido hubungan kok njaluk patiku. Sampean iki ning mripatku nyerimpet-nyerimpeti. Sampeyan dadi kelilipe karo Lah iki. yo mas aku nyerimpeti nggih to Bu, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wes wong loro gak apa-apa dadian. Piye-piye? Paling omah-omah tak obong omahmu. Oh ta? Sirik tak sirik berarti wis sudah ancaman. Kamu kena Ancaman. pasal kalau seperti itu. Kamu bisa dicanda atau di Mbak kira kowe ngene iki aku pengen. Ya, Ngerti iki aku pengen. ya. Eleh, Gak pengen kowe? Gak pengen? pengen. Lah iya. Modelmu Modelnya kayak coba apa? Sayang, Iya sayang. kembali duduk ya sayang. Iya. Pesen AA. Iya Kok gitu kok. Kok sakmono kok Leta. Wino ledang. Jangan marah-marah dong. Lah samene terus nek ngetokno sapira kok sak. Bolongane sak piro? Lah bayangno mesti. Iya, bisa teko. Ya, piye? Pesen AA. Kamu harus jaga kesehatan. Iya. Jangan kecapean. AA juga ya. Iya, sayang. Minum air putih yang banyak. Ah, tanggapan arang-arang adek jaga kesehatan. Kaya mendino terus mbacot Pokoknya kamu harus jaga Iya. benih cinta kita, anak kita ya. Sayangku. Oh, ora gumun paling anakmu ya babi ngepet. Tapi ngepet Aku ngerokok karo aku lho manis aku. Ciri siapa? Takokno masyarakat tanggung mulya kene lho. Tenan? Iya. Iya. Ben iki Mau enek sing ngrasani nggur. rasane piye? Sak duduk kuwi to, iya. Raine kaya anggur aja. Yo alah. Kamu dilokne angguran lho sayang. Irunge mblesak, pipine maju. Kucing nih kok ngertos nggih Bu nggih? Ora aku lho to. Gangge. Sing ngarepe guyune buanter lho. Kita sing jilbab abu-abu ku lho provokatore kita. Anu kono ngewasno awakmu karo mbayangno kucing anggora. Oh ngono. Kuwi pancen ya kudu ngono. Padha tenan apa ora ya ngono. Nah. Kucing anggora ki rak pipine maju. Heeh. Irunge merono. Ya iki lho, jajal, iso ora? Amit-amit jagrak bayi. Jabang bayu kok. Ayo sayang kembali. Iya. Awas, awas sayang hati-hati nanti kamu kesandung. Oh, iya. Ya, awas. Sayang hati-hati sayang. Saurung iki lho, saurung munggah. Lah, iya. Aku ki nyeman sampean aja sampai tersakiti. Iya. Hati-hati ya sayang. Wah, urung. Waduh, lha ki ndang keguguran nek pola ini iki. Polahe ora karuan kok iso. Nggih, ayo Oke, terima kene. kasih. Nggih, makasih. Kene lho Mas, untuk maju kene lho Mas. Mas, ora nang kene iki lho. Kenapa? Sakti to kan. Sektine piye? Lah kene munggah wis indene papat. Lah terus Tinggal nyanyi diluke kok wis kalong cok. kowe ora roh kesaktiane apa? Ya betul. Kesaktiane kuwi mlebu jeding. Oh, langsung Inggris. Inggrisnya apa? Yes. Pipis kok sias-sias iki omonganmu kok. Kene entuk maju kene Mas ben ketok syuting. Mau. Wis to ora apa-apa delok taune di syuting ketok manise ya ampun. Bocah kok disawang irunge bangir, matane belo. Matamu piye? Lho kok iso matamu piye to? Ada kok mata-matane kok yo. Iki dilalembono ngono kuwi. Salam dhisik ya, Kang. Delok to. Piye?
Ini opo kaya ngene? Lho kok sene apa? Ya iki wujud syukure warga masyarakat mriki, Mas. Oh, gitu. Iki satu-satunya daerah atau dusun yang sangat luar biasa guyub rukun. Ngono lho, Mas. Iki nek enek warga iki acara iki ora berlangsung. Wong acara iki tujuane siji, kanggo nyenengo warga untuk warga kembali ke warga. Tepuk tangan untuk dusun Tanggung Mulya. Yes. Estu niki, insyaallah jenengan nek sering sedekah kados mekaten, jenengan tanduran napa mawon teng daerah mriki insyaallah tandurane subur, makmur, gemah, lipa, locinawi. Allahumma Amin. buktekne mawon mangke insyaallah nek jenengan kathai sedekahe jenengan insyaallah mangke jenengan bakal dimulyake, bakal dimakmurke. Allahumma. Salam dhisik Kang sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya, namo buddhaya, Om Swastiastu, kagem sedaya kemawon ingkang rawuh. Ngapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Nyuwun sewu sampun tepang kalih kula napa dereng Bu? Nggih alhamdulillah nembe sowan mriki tinimbalan mriki saged pepanggihan langsung kalih sedaya warga dusun Tanggung Mulya luar biasa. Nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan. Kula nderek ngadeg teng mriki pangapuntene nggih Bu nggih. Ora apa-apa pancen panggung kok. Nggih menawi kula tiyang enem jenengan teng ngandhap, jenengan sing luwih sepuh kok teng ngandhap kula enem kok teng inggil nggih pangapuntene nggih Bu nggih. Sedaya niku kedah enten unggah-ungguh tata krama tata trapsila nggih Bu nggih. Ngapuntene nek kula mboten sopan nggih Bu nggih. Sementing sedaya guyub rukun nggih Bu nggih. Nggih sedaya niku Iki acara opo? Ada malah kaya boyo. aku kok malah nyawang kaya nyambik. Alhamdulillah nderek ditepungaken nembe sepisan mriki nami kula nggih menika Dodok Bu. Nami asli kula nggih menika Alvin. Percaya, Bu? Aku ngomong Alvin kok Bu. Ayo bener Bu Ewi to, mau gawe-gawe. Lah nyatane mamah aku ngasih nama aku Alvin, Alvin de Dodok seremonial. Alvin kok raine kaya tebok ya. Alvin ki paling gak keturunan Cina ngono lho. Dulu aku juga Cina, Mas. Lagi dek ireng. Dulu aku Cina ikut seleb-selebnya kobong. Akhirnya aku hitam. Kok kamu tidak bangka? bangka bongko, bangka. Koso, lah kowe ki lho modele kok ngece aku. Lah kowe dhewe lho sapa? Kok ngenyek aku sing kaya debok, kaya kucing anggur ah. Lah wis kenal kabeh. Lho, aja sok lho kowe aja sok kemlinti lho ning kene. Kok ngomong wis kenal kabeh apa tenan? Lho iya dibuktekne to? Tak takene kali warga mriki kula takokaken nggih. Ya monggo. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh teng mriki, sampun tepang kali Mas niki napa dereng, Bu? Ya ta? Hah? Kompak ta? Umpak durung ngono kok. Hah? Masa durung? Kupinge kopok bocah iki ketoke kok. Sing kene lho to. Nyuwun sewu Fan berat karo awakmu. piye to takonono. Nyuwun sewu ingkang rawuh ingkang mirsani teng sebelah mriki sampun tepang kali Mas iki dereng. Adalah. Lah dalah piye wong ngomong dereng mulane wong ki aja Gila. Iki kompak. fanmu Wes ngerti buka YouTube, TikTok bendino. seneng karo karo awakmu. takono. Nyuwun sewu ingkang rawuh teng mriki sampun tepang kali Mas niki dereng Pak Bu. Nah, ini kompak ngono lho. Kompak kurung ngono kok. Lah yo dereng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocah kaya katen bat suarane gowedi. Duh. Aduh. Bu, piye to kancane mbok tapuk? Lah wong kowe salam ibu-ibu wis terkesima kok malah kowe cengengesan. Oh, ibu-ibu gumun aku dhewe sing duwe swara gumun. Duh, piye to ya paling gak kowe yo ndek swara ki ditokno tenanan ben ibu-ibu tambah seneng kae sapa to? Bocah kok rupane kaya benek tek kok suarane banter ngono lho. Ndek tek cilik. Ayo diteruske. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
masyarakat Tanggung Mulya nyun sewu niki kula salam ndongakne jenengan. Jenengan jawab ndongakne kula tadi saling mendoakan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah padha cengengesan ya to. Kran sokran. Apa ji? Jaji. Aku mau celuk sokran kok. Kowe iki lho kata-katamu salah mulane ibu-ibu padha guyu. Iki mukadimah lho, Dok. Lho mukadimah ki bahasamu wis apik ning kata-katamu sing jek salah. Mosok to? Iya, piyayi mriki piyayi Islami kathah lho Mas, mulane ngerti salahmu kleru ibu-ibu guyu. Sing bener piye to? Sing bener ngene lho Mas. Asolat isik to tak warise. Kamu diam dulu biar aku ajarin kamu. Iya. Asolat wassalam. Iko met. Enek apa Kamu diam dulu dong. Lah aku yo kur ngene-ngene tok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Ambu. Kowe bar mangan apa? Bar mangan sisamu. Ora aku mangan apa kok yo. Oh kowe iki diomongi kok angel men to. Biar aku dulu nanti kamu baru ngikuti dari belakang. Iya ya. Paham dak? Kak. Do. Paham. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh iya. Kurang ambiak berarti. Anbiya kok Ya. ambiya pari to piye? Anbiya. Ya. Piye? Ambia. Duh, piye? Ambia. Alah anbiya. Ambia. Anbiya. Ambia. Anbiya. Lambe kok cintung bensin. Amma ba'du. Alah lho apa lho kowe iki? Dipesani warga mriki isin ngono lho kok. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu Kowe iki punika. karepmu ape piye to Mas kowe iki? Uta menengo, aku sing sambutan kowe ribut. Dalu punika enten apa to? Duh. Nggih menika enten campur sari. Wujud kabulipun nggih menika sedekah dusun. Ya. Duh, kok ya iki gak yakin kowe berarti. Sedekah dusun nggih Bapak Bu nggih. Nggih, mugi-mugi Tanggung Mulya kula dongaken mulya. Apa Ya wis jenenge Tanggung Mulya kok terus mulya. Lho jurusanmu teko ndi? Menengah. Tanggung Mulya sesuai nama dusunipun pun toh. Napa mawon ingkang jenengan lakoni insyaallah tetep mulya. Tanggung Mulya. Allahumma. Nggih ngeten niki sing jenenge masyarakat yang suka menguri-nguri dan mengurup-ngurup kabudayan, artinya nguri-nguri niku seneng, ngurup-ngurup niku nanggap. Seneng tok mboten purun nanggap. Nggih ta? Penting niki sedekah dusun niki soalnya napa? Bentuk rasa terima kasih kula lan panjenengan sami teng buminipun. Soalnya bumi itu Meneng. Bumi Tanggung Mulya. Soalnya nak mboten nate disedekahi bahaya. bakal rusak bumi sing enan. Wis to meneng. Tangga desa kula niku wonten blas mboten nate sedekah bumi. Nyun sewu teng sawah. Homo tikus niku tikus gedhe sak wedhus. Niku bahayane ngoten niku. Tanggamu piye? Sawah iki lho nek tikus gedhe sak wedhus. Lah ra percaya. Sakmene lho. Tikus kok gedene sak wedhus-wedhus sakmene ra percaya lele. Ora percaya. Ra percaya. Ya ngisor sithik lah. Ngisor sithik. Oh ya nek kuwi ya. Nggih. Ngoten niku lho. Karena apa? Sudah meninggalkan yang namanya sedekah. Sedekah bumi ini kan sedekah. Wonten malih ula sawa niku gedene sak menten lho, Bu. Ula sawa sak geluku. Ula apa? Sawa. Gedene sak pira? Sak geluku. Sak gelu sakmene. Lah, ra percaya ula sawa kok sak gluku, ra mungkin. Kowe gak percaya? Gak percaya. Yuk ngisore sithik. Oh iya nek kuwi percaya. Iya. Nyun sewu niku jenenge pagebluk ngoten niku. Ampun ngantos terjadi di Tanggung Mulya. Nggih. Wonten malih sing nglairno niku wong wedok nglairno lewat udel. Niku saking mboten nate merhatekke napa ingkang dados sedekah bumi, sedekah dusun mboten nate diperhatekno. Nglairno niku saking udel. Piye?
Wong lairno iku udel. Wong wedok lair saka udel. Iya. Ra percaya, ra percaya. Kowe ora percaya? Ora percaya. Ya. Lair kok udel ra percaya. Ngisore sithik lah. Ana apane kuwi? Lair ngono kok takoni nyapa lho Dodol. Lah pengen takon kok gak oleh wong ra ngerti kok Wis pokoke napa mawon kula dongake mugi-mugi masyarakate panjang umur Allahumma. Amin. Pak kasune Pak sinten Pak? Menika panjenengan Pak Eko. Pak Eko matur nuwun Pak Eko. Pak Eko Aryadi nggih. Aryadi nggih. Eko menika tegese pertama Aryadi niku pawongan ingkang bagus. Dadi dusun Tanggung Mulya menika nggih menika Pak Eko itu orang yang paling bagus sendiri. Iya ora nek jejere ngono. Nak pas dhewe. Pas dhewe piye? Asma Kinarya Japa ngoten niku, Mas. Nggih. Kados kula nyuwun sewu kula dijenakne Dodok menika wonten sejarahipun. Sedaya jeneng kuwi ana sejarahe. Zaman biyen kula keloro-loro, bapak kula keloro-loro, pengen nyambut gawe, pengen duwe dhuwit, mergawe ajeng teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane ibu, akhire lahir procot anake kula dijenakno Dodok. Saka tembung. Saka tembung dongane wong wedok. Lho, asma Kinarya Japa ya ana sejarahe, Mas. Mantene jeneng ndek biyen simpel-simpel Simpel. sederhana. Kuwe ki ya biyen ana sejarahe. Komet. Komet ki biyen zamane bapakmu wong kowe lairane aku melok jagong kok, Mas. Kowe karo aku tuwek ndi to? Tuwek kowe. Lah kok jagong lairku lho. Jere mbah-mbahku kok. Iso Biyen kowe dijenakno komet ki ana sejarahe. sejarahe Biyen bapakmu ki bakulan mbako, ya. ibumu bakulan lemet. Lairan brojot jenenge anake dijenakno Komet. Bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Oh iya. Sejarah itu penting, Mas. Mulane Iya. kabeh ana sejarahe. Berarti tangga desaku kae ya ngono. Piye tangga desamu? Bapake bakul apel, Heeh. ibuke bakul loli. Terus Duwe- lahir procot dijenakno Teguh. Cair lanang. nyambung to kowe iki. Ya betul. Kowe iki dicaut atik mathuk kok gak nyambung piye to, Mas? Nek awakmu kan jelas. Iya. Bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet, duwe anak brojot dijenakno Komet. Lah ya. Lah tanggamu piye? Bapake bakul pelem, Terus ibuke? bakul oli. Terus duwe anak brojot jenenge Teguh. Kowe kok takoni nyapa to? kok gak nyambung to iki Lah bocah iki? lho kuwi anakmu ora? Yo gak. Lah kok bingung ya karepane kono. Jenenge Teguh Agus. Lah nek kaya tanggaku jelas, Mas. Bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak brojot dijenakno Cina. Lah iya kae mau bapak ya bakul apel, ibuke bakul oli, Duwe anak Teguh. Caireng ngono. Icik Teguh icik urip. Ijeknya apa? Gawane nggonku tak setrum ndase Teguh kuwi omonganmu sing Musyarat genah desa kok, kok. ya. Wis pokoke kabeh teng mriki nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng ajeng sedaya menika tasih semangat nggih Bu nggih. Semangat. Semangat nggih. Nyuwun suwantene panjenengan kersane dalu punika mboten ngantuk tansah semangat nggih. Lek kula ngomong he jenengan wangsuli ho ngoten nggih Bu nggih. Kenek kula titeni, lek enten acara kok ramene sing teng ajeng niku sing mirsani ibu-ibu. Insyaallah desa kuwi bakal dadi desa sing sukses, desa sing mulya. Allahumma Amin. soalnya kabeh iki sing nyetir mesti wong wedok. Estu niku. Wong lanang gagahe ning jaba tok, bareng ning omah yo. Soalnya aku yo ngalami. Oh, kuwi kowe dhewe curhat. Cobi nggih nyuwun suwantene jenengan lek kula he jenengan ho nggih. Coba satu kali aja. He. Tambah semangat, tambah keras suaranya agar desa Tanggung Mulya kelihatan kompak semuanya. He. He he he. He. I love you. Wong-wonge nyapa kok. Sekali lagi tepuk tangan buat semuanya. Ini adalah contoh dusun yang sangat kompak contohnya ngene ora iki. usah kemaki. Rasa kemaki piye? Oh, gawean guru ngono tok. Rumangsamu memberikan semangat kepada orang lain itu mudah. Mudah lah. Ora gampang loh Mas kowe, ora mudah loh Mas. Lah wong karek ngene to. Iso kowe. Iso no. Coba. Coba semuanya lebih kompak, lebih serempak yang keras suaranya. Kalau saya he jenengan hu semuanya ya. Coba. He. Lah padha nanti wong-wong. Lah iki dak sakmene kae kok padha ning ndi piye ta kowe iki?
Yang semat. Yuk. Cangkemmu mbok meneng sik. Ora disauri ku lho. Ngrungokno daratan iki lho kok iso. Daratan iki lagi ro donya ini. Iya to, kok dikon kok malah hihihi. Iya to. Kowe mau piye to? Mulane aja sombong dhisik. Ibu-ibu semua yang hadir di sini minta suaranya yang keras sekali lagi ya. He. He. He he he. He. Kowe piye? Apa ora ana sing nyauri kok Lah ya aku kisinan. wong aja patah semangat, Mas. Dengan nada lain. Walah badokan hahe ra kudu. Tenan kowe ra kudu. Lah kowe ibu-ibu modele seminyo-minyo nak karo aku. Ya aja Wah kowe disauri kok aku gak. Lah kowe dhewe ndagel kono. Kono karo tanggo mulya. Aku ra kudu. Tin. Wes pegatan aku. Alah sing kudu megat kowe iki ya sapa kok Lupa, kakane kowe iki. Mak. Mbok kira iki bojoku to piye kowe iki? Mulane wong iki aja Jane sombong nek dhisik. tontonane niki. Hah. Ibu-ibu kok ngarepe aku rada ora peti setuju. Lah nyapa? Aku terganggu rut ando. Terganggune piye? Wah, lah iki untungnya gak enek. Sopan-sopan. Sopan-sopan. Lah terus? Lah pinginane enek sing loro jejer iki. Hah. Gendong anake kene ngemiki. Ndelok campur sari lho. Walah wayah laku. Lah angklong-angklong lah kok dhek melok ngene. Anake bingung to, Do. Lah terus bar nyanyi iki Anglia numpak. Oh, anake karo mik anake ngene-ngene. Ngono gak tok-tok ngono. Lah kowe terus mbok apakno? Aku ya kudu tak pasno ya aku. Pelanggaran kowe. Apa mbok Lah he dhewe? Lho, tenan kowe. Ya. Lah mulane wong ki aja sombong dhisik. Wis gampange pisan kas, kowe nganggo swara liya, swara sing gedhe. Dadi ibu-ibu men terkesima. Baik, ibu-ibu ya. Nah. Mohon maaf. Saya minta suaranya. Hehe. Subhanallah. Ora disauri apa? Masyarakat Tanggung Mulyo ini sangat luar biasa. Ah. Tetap semangat. Hehe. Enek sitok kok kayak ketekek lho medul. Coba yang keras lagi. He. He. Aduh. Wah, diumbar-umbarne kok. Lah kowe mbok ngene. Mangkane ket mau masyarakat ora nek sing nyauri. Nyapa? Lah ki mbok kon menengi. Itu namanya kamu salah paham sama aku. Alah wong tertangkap bahasa kowe ngene. Ngono wae. Ini bukannya nyuruh orang-orang diam, bukan, Mas. Lah apa? Ini melatih untuk warga sini untuk rajin sikat gigi. Ngene. Iya. Sikat gigi gak jebol telak. Sikat gigi kok parai rono. Langit-langit gigi. Lho, Bumi gigi, langit-langit gigi. suara biasa. Nek sekali aja he ngono nganggo nada. Piye? Siji aku marem lho. Apa iki? Siji. Lha kowe apa iso kok hahe. Lah nek kuwi nadane cah TK ya apane to, Mas? Ya kedek. Tak tung, tak tung, tak tung, tak. Kowe diece karo sinden. Diece karo sinden. Ya apa ta? Rumah saya Aku tak omongi. Oke. Tenang, ayo. Oke. Kedek, Tirone ya. Oke. Coba ikuti suara saya. Oke, siap. Untuk menghibur masyarakat Tanggung Mulyo, oke? Oke, siap. Ya, Dedek siap ya? Siap, Pak Komet. 2, 3, 4. Ayo. Ha. Angel lho golek wong tuwek ra duwe isin. Iki jane nanggap dagelan cacat ngono to piye kok iso lambemu kowe kok iso
nyanyi sing genah sing becik menghibur warga kene ya penak to Mas. Ya. Wong ki acarane nggih sedekah bumi Nggih. dusun Tanggung Mulya. Nggih. Luar biasa. Niki nyuwun sewu jenengan lek tarian urunan sedekah bumi ngeten niki nggih ikhlas napa mboten Bu? Rela atine napa mboten Bu? Alhamdulillah. Sing jawab ra ibu-ibu ya. Heeh. Nyawa tak ikhlas, rela ngono ta. Iya to. Perkara merok golek. Ya bapak-bapak lho. Sing ketok bapak-bapak ketok guyu-guyu ning asline batine kesiksa. Bapak-bapak. Kowe omonganmu aja sing lincip Mas. Lho pancene yo iya to to. Tetep. Kepala rumah tangga ngono kuwi. Kepala Mas, tapi di dalam rumah tangga itu yang diutamakan adalah seorang ibu. Woloh, kemeruh. Loh, tenang to Mas. Bapak kepala rumah tangga. Kepala Mas, wong lanang ku nek kene ibu-ibu ning omah, ape dadi piye wong lanang? Ya tangga dadi lanang. Iya to. Maksudnya ora ngarah diopeni wong wedok kowe tak omongi. Apa kuwi? Pentinge wong wedok, kowe lho iso pakaian licin kaya ngene, ki nek gak gara-gara wong wedok ora ngarah iso kowe iso pakaian ketok licin, ketok bagus kowe. Kemeruh kowe. Kemeruh piye? Lah aku laundry yo iki. Dagelan mampu kok. Butuhan rapat enek duit enak-enak tetep. Sombong kowe. Sombong. Piye to? Bisa agar rapati dhuwur ya ngono kuwi. Laundry kok wong wedok. Wong wedok ki diutamakan di dalam rumah tangga. Contone? Kowe tangi melek lagi apa kuwi turu terus tangi sing gaweno kopi sapa nek gak wong wedok? Ora tahu. Kok iso? Aku gawe dhewe. Badokan kopi karek nyedekno kompor, kayak bubuk, kayak pasir dadi. Kowe ape ngecor mbok kae pasir? Gula pasir. Ya. Gulane kuwi cilik aku kok. Wis apik dhewe bapak-bapak. Apik to. Kowe kuwi untumu ngobos apik kok. Apik to, Dok. Piye bab kopi? Lah kowe tangi melek sing bar ngombe kopi sing gawe sarapan sapa nek gak wong wedok? Alah ya ora. Lah piye? Aku panganan teko dhewe. Apa jenenge? Online no. Apa kuwi? Server Apa? server order kuwi. Lah ya panganan teko dhewe. Panganan teko dhewe kowe pesen panganan opo ae langsung teko dhewe to. Jenenge Server order kuwi. Cangkem. Ora paham we, cah modern. Modern apa manganmu telo kok Lah, modern? kowe ngerti apa? Delivery order. Lah aku lho. Deliver. Tanganmu mambu telek. Aku pergi ngene. Gila nih gue ki omong. Alah dilu. Jorok. Ya ora. Ih, najis mukul ado. Lho potonganmu wis kaya ngepet itu. Najis bungkul ado. Kowe wis apik dhewe bapak-bapak. Apik no. Mas, wong wedok ki rekasane kaya apa to, Mas? Rekosane piye? Piye to? Wong lanang lho. Bengi dinggo rina-rina dinggo wengi nyambut gawe kaya ngono. Wong wedok kuwi hamil lho, Mas. Ngandut 9 wulan 10 dina. Ya. Turu ra penak, miring ra penak, mlumah ra penak, mengkurep kaya jomba-jombit ora penak. Mangsamu. Rekasane wong wedok kuwi, Mas. Isih rekoso wong lanang. Apa? Lah wong wedok iso meteng nek gak wis sing lanang sing setor material. Apa iso? Mara-mara terplentu ngono dhewe. Ora iso, ya kudu butuh wong lanang. Ambil Kowe yo ngono, mula bapak-bapak penting. Wis kondang dhewe. Ora Wis kondang. jos dhewe bapak-bapak. Ya ora jos ngono. Kowe tak omongi kowe saiki manggon ning ndi? Lho, iki panggung ngono kok. Panggung ning ndi saiki manggone nempleke? Lemah. Lemah sing gede ning gone alam ki jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok. BUMI bumi ora nek sing jenenge Pakmi. Rungane dicak mulih. Kuping. Kuping karo dicak cecak karo omongan. Fungsinya beda. Kuwi lho, Mas. Bumi Wong wis menang dhewe. wis to, donya kok. Gede. Jero bumi enek apane? Minyak bumi. Carane njupuk. Dibur. Sing duwe bur, Wong lanang. maka ibu nak badhe ngebur piyambak. Piye nek ngebur dhewe? Ayo ngentekno oli ngono to kok. Tapi mau ngentekno oli. Tak siarna ya. Siarna aku tak nyanyi. Tenan. Ya, lagu zaman sekarang, Mas. Anak-anak muda zaman sekarang tuh lagunya agak ke luar negeri. Oh iya. Satu lagu dari kalau tidak salah Silverstone Stolen. Apa? Judul Silverstone. Wes to Inggris kuwi coba takok. Ya. Nah, judul lagunya Awayes. Oke, baik saudaraku semuanya. Malam yang sangat istimewa tentunya. Kali ini hadir di Dusun Tanggung Mulyoto. Tak hadirkan salah satu artis cowok Indonesia. Ada salah satu artis cowok yang bertubuh gempal. Sokran. Sokran terus lagi.
Kowe MC kok kaken guyu to. MC dangdut ini iki. Iya, tapi kata-katanya wis apik, cuma kuwi guyumu kedawan. Oh. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. Yang penting kata-kata. Ya. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis cowok Indonesia. Ada siapa dia? Hadir malam ini spesial untuk Tanggung Mulyoto. Hadir bersama Campur Sari. Ada Cahyo Nuswantoro. Hah! Kowe kok melok hahnya apa? Lah aku gregeten karo kowe. Lah jenengmu sithik wae. Wis diajari maksudnya ora kesidhikan ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Nah, terus? Sedengan. Oh iya iya. Sedenganmu. Sing apik ya. Siap. Judulnya Away. Baik, semua yang sudah hadir luar biasa. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Spesial untuk Dusun Tanggung Mulyoto. Ada siapa dia kalau bukan Bajul diasmu kuwi. Ya siapa tuh jeneng? Nama panggung. Dodo Aliando Alcantara. Oh iya, tak seperti aku ya. Oke. Dodo Aliando Alcantara kilo dek. Kowe nyeluk artis apa nyeluk tukang ojek to? Oh iya sepurane ya. Ora sale. Ada Cak Dodo. Lho kuwi iso dhewe nek siar ngono. Contoh Mas. Lah kowe muni kok kena. Cak duduk. Ada Cak Dodo. Nah, mati dhewe. Ketek gendut. Duduk. Ketek gendut. Ayo. Saya. Apa to, Dok? Masa anu kendang ngono suarane Mas? Kendang yang ngono to, Dok? Kendang ditak tuh, ndantuk. Lah iya ngono. Wis jajal kendang gitu. Ada siapa dia? Cak Dodo. Ketek gendut. Wah, penak iki. Aku kok eling ning simpenan ya. Kowe merasa ketuane ketek. Ketua kedai diasmu tak Ya capok. apa enek ketek sadurunge kowe ngentekno wit, Mas. Lah nyapa ning entekno wit? Ya coklek. Saiki gak enak. Ketek iki kabeh diet blak-blak mangane buah. Lah kowe soto oke, rawon oke. Oh, alah wis diomongi dokter. Piye? Kambing itu mengandung kolesterol. Ya ora percaya jere kambing mengandung cempe ngono. Gobloke. Maksudnya ki kolesterol ki penyakit iso nggarai kowe nek kaken kolesterol ya ta? Stroke kaken daging. Ngene. Tenang. Amini doyan arak ora ngarah mandi. Santai. Kowe ngece iki pemangke. Piye? Lek wong kaken mangan daging kolesterol tinggi terus kena penyakit stroke. Nek mlaku lho elek ngene. Berarti nek kaken daging kena penyakit Stroke. kowe ngerti singa apa ora? Ya apa? Singa mangane apa? Daging to, Dok? Singa ndi tau tumuk enek singa stroke. Singa kae stroke nemen. Nemen kondi. Mlakune berangkang lho, Dok. Oh, Amin. singa blok. Ayo dados pati sing apik kok sonya. Ada singa. Hei, kok singa piye to? Kaget aku. Sak dodak kok Lah singa. modele kaya singa kowe. Ora, ayo. Kowe njaluk disebut apa sing religi? Sing agak Tapi lagune luar. Oke ya. Yo, siap, yo. Ada religi to sing halus, senengane halus. Kan bangsa halus. Duh. Yo seneng mangan sing halus ora Yo. bangsa halus. Ada Cak Dodo. La ilaha illallah. Kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Saya napa saya? Saya napa saya? Engkang gadah utang piutang monggo saged sesambetan kalian keluarganipun. Tembak apa tiba wong kok ora imbang. Ter ngono penak. Lho kok mulane ta belajar Kaboten Mas bokonge. lemak tok. Emak piye kok so. Ayo baik, satu lagu khususnya Musiknya untuk piye, Ki? Hah? Musiknya ki lho. Musiknya Mas, drum Mas ya. Duk tak duk tak duk. Oke. Terima kasih kakak saya. Kokok tua. Satu lagu dari Amerika yang berjudul Away Yes, terkhusus buat saudara-saudara saya yang ada di sini. Yuk, muntil Musik. come on everybody, yo, hey.
Aku yo melak ya. Oke, yo. Come on. Yo. Yo. Rock. Yo. Hey, way, yes. Oh, Come on, baby. luar negeri. Rock. Kok Yo. tok. Hey, way, yes. Yo. Hey, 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 way. Hey. Hey, way, yes. Hey. Hey, way, yes. Hey, so cakone kluru. Krungu suarane kadeng kemrusu. Ya tahu krungu. Ewe yes. Sik. Ewe yes. Sakno cek enom ta. Kowe iki lho penyanyi apa? Saya lambemu. Kur ketetak Gaduh kowe. Ewe yes lagu lagu luar negeri teko. Hei waya esuk jagone kluruk. notol kowe wi. Lagu lu dodol ae waya dadak. Ewe yes. Lagi apik rock. Ewe yes. So. Lagi. Ae waya iki lagu apa? Lagu kolaborasi. Beh ditunggu masyarakat Tanggung Mulya kok. Bon Jovi Ya. kolaborasi karo Dedi Kempot. Lagune Ewe yes. Ora tenanan. Kowe apa iso? Aku share nih. Oke. Innalillahi. Cukup ya. Lah piye to? Medeni ya. Ya sepurane aku gak ngerti yo. Innalillahi kepaten. Jack 1 2. Wah. Wenak napa niki sone kok wenak Mas? Sidar koso. Sida rekoso ndiasmu kuwi. Apa? Ergo luar biasa istimewa. Baik. Bapak-bapak, ibu-ibu. Wenak. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Loh, kok endi piye ta? Dah. Aku yo golek kan ora enek apa-apa. Di situ ada buah-buahan, Han. ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing. Belimbing. Untukku garing. Pakai blimbing. Dan di situ sudah ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Eko apa Eko syariah, Mas. Oh, syariah. Ku kaya Bang Bente. Eko yang menjaga kesopanan. Oh iya, muslimin dan Selimat. Oke. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Tak omongi. Kecantol. Suwek. Eko apa ya Mas? Syariah. Hati-hati yang di bawah sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Luwo. Luwo. Kata-kata kok horor kabeh. Apa berarti kowe sing gak iso? Oh, Eko medeni wong Mari kita sambut. But. Lah. Pak Eko kalau Pak omong jorok Pak potong Gak, 750 Pak. Aja seaki rung jelas lho. Lagumu apa lagumu Inggris? Ya Inggris tenanan. Yuk, baik hadirin supaya berbahagia. Bon Jovi. Biar berjudul Sunday. Alright. Malam yang sangat istimewa. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, cow. Bintang tamu Bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa Gue dipasang drop. Hari-hari bayi ya. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, cow. Artis yang berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Ya tahu maling barang kok. Sudah sangat terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Kaya anakku Akhirat ora usah. Akhirat tidak usah. Yuk, kita kasih lemparan batu batako, cow. Copet apa piye jane kok. Lah piye? Kita kasih applause. Kita kasih aplaus yang meriah untuk siapa lagi kalau bukan Komodo. Come on everybody. Sunday. I love you baby. Alright. Thank you all. Sandai ne sapa nengisor meja
sapa kiwa sedaya mlaku ning ngiwa apa ki sandale sapa Siluman Ketonggen. aku menghibur Gundul mamblek kuwi. piye to Wong lagu sandal bahasa Inggris kan Sandale sapa kiwa sedaya. lah timbang kowe ya pipi eneleh nek iki nesu. Iki lho nyanyi karo ya kene. ki guyu-guyu dhewe kan. Lah iya, greget. dites suarane dites ayo. tes mic kowe Maksudnya ditanjake. Roket sore wis luwak lauk kowe ta. Ayo ditanjake setunggal pokok setunggal. Ada. Siapa iki? Siapa iki? Kowe iki MC apa penyakit to? Weh, Yo ada. langsung tes nyon sewu sak. Ada. Tes. Iki kok tes to. Kowe iki kaya MC sing ning Indosiar tau ngerti apa ora nduk akademi. Iya. MC ini ki ra nduk lebih. Iya, Dadi iya. sing mirsani ki seneng. Piye. Baik hadirin semuanya berbahagia, tak panggilin artis cantik yang berikut ini cow. Artis yang satu ini pesindennya Cahyo Nuswantoro. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km Wah. dan mempunyai panjang tangan 7 meter Wah. dan mempunyai kelopak mata mendolo 7 meter persegi. Kuwi wong pokoke Siluman. Nah, nek lebih kan ngomong podo penasaran. Kalau hayu ning gone Tanggung Mulya enak apa to? Artis sikile 7 kilo. Iya. Moro. Heeh. Yuk, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Yo. Sapa Mbak? Aduh. Wis tak kira wis hafal. Lali kok. Tambahin Mbak. Hah? Mbak Uli. Uli Inces Cahyo Nuswantoro. Oke, terima kasih. Luar biasa, silakan kembali. Tuh, urung nyanyi yuk. Ini Siap. ketika saya lihat pasangan berdua ini pasangan yang sangat serasi. Sik dari ramang. Eneng apa? Enak. Piye? Mau munggah pertama nyanyi apa we? Anu, kawin kontrak. Kawin kontrak lah ya, apik ta pasanganmu? Apik. Aku dibokone ngene. Heh? Iki. Loh, iki malah biduan sing nomor 1 sak Kediri. Iki. Kok modelnya gak ngono to? Modele piye? Tuwek piye to ketok tuwek ning asli. Ora usah protes. Lah. Piye to? Kowe gawe perkara mari. Biyen nek kowe Iya, iya. golek ya aku nek Iya, iya. kedinginan telepon aku kok kowe saiki ngono gaya kowe. Mboten Bude. Lho kok budhe piye to? Anu sayang. Kok iso? Anu aku cuma mengetes kamu Mas. Kok iso kamu lupa ngono karo aku? Ayo diganti. Enggak mungkin lah aku lupa sama kamu. Di masyarakat wilayah Tanggung Mulya ini kita menghibur bersama ya sayang ya. Bales Mat, bales. Aku kangen loh Aku sama juga kangen. Aku tuh kangen banget loh sama kamu Cinta. Weh, Kok lama nggak romantis. ketemu loh. Romantis. Saking kangennya loh Mas lama loh. Kowe jane romantis berarti. Loh, ini adalah pukulan sayang. Pukulan ini cangkem dingin nih. Ora apa-apa Kue ngono. belean cinta Oh, loh. belean, ya. Apa umumnya wong lak ngene, iki ngene lho. Ini belean cinta. Piye, Met? Kena ali-ali. Tapi kan gak loro. Gak no, Ah, kok karo ora. cinta iki gak Cinta, kena coba to. sakit. Kowe iki ya. wong lanang ya aja gelem kalih dibales no. Iya. Heeh. Sayang. Kamu kangen gak sama aku sayang? Aku kangen tapi habis gimana sih kita kan sudah lama gak ketemu. Lama ya, kamu manggung, aku juga manggung. Manggung kita- Gimana coba? Kita kalau kan sama-sama sibuk toh. Iya loh Baru cinta. kali ini ketemu apa ya namanya juga ya kita anu Piye kamu cinta gak sih? Doren Masih itu sama tuh aku? cinta Piye? banget dong mungkin Piye? Yo. aku cinta dong sama kamu. Ih, kamu lucu deh. Kangen kamu juga. Kamu juga. Urusane apa kok aku mbok
Aku mbok cuwowo mendhuwur ki. Nah aku sampai kene. Heh. Mudar aku. Ngene lho ngene lho. Nah, piye to? Sampeyan demek piye? Ngene lho. Bales ae, Tris. Lho aku lho yo ndemeke apik lho. Ayo, Tris. Lho, ngono kok iso men sampean kok. Ngene kok mbok ge masalah to. Wani kowe ayo. Apane ngantek Pak Eko anu karo aku tetep aku wani. Wani jajal. Piye, Mbak? Aduh, lah kok aku sing milih. Aku kaya mesangi babi. Ngesane wis mangke kethek saiki babi. Enak nggonku bojonegoro nak ngarani enek babi kejiret. Ayo kowe jelo apa mumpung ketemu aku lho. Ayo duet berdua. Ayo jelas. Jelas no, wong yo kangen. Saya beritahukan Bapak Ibu, Cak Komet ini luar biasa. Beliaunya di samping sebagai seniman, di rumah adalah seorang pengajar. Kemarin sudah pernah ikut lomba campur sari di Kabupaten Bojonegoro. Beliau dapat juara 1 dari 10 peserta. Karena yang 9 pesertanya bisu semua ya. Nggih, dadi musuh kula namung abu. Tapi kan juara. Juara, musuh wong bisu ada juara goblok ya. Ayo dirayu karo pasangannya, ayo sini sini. Oke. Ya iki lho kok aku iki piye to? Cekel tangane, cek. Karena takut ketinggalan zaman, ikut-ikutan. Ya apa iki? Ombe pasangan kok malah nyanyi lagu cewepet iki Sing apik to. Aku sore mau bantu TikTok. TikTok-e piye? Ya ngono kuwi. Lagune Roma. Karena takut ketinggalan zaman, ikut-ikutan. Nana. Cinta lagune sing mesra. Iya sayang. Cinta. Sing lanang kudu tak koprok ndase. Jare kon mesra. Oh, iya, Jadi mesra, kon mesra. Kethek iki lungguh ae rasa menek-menek mesake wite. Oh ketek kok sampeyan iki Lah yo kingkong. kethek diet manane. Matur nuwun Bu Kethek. Tak ngurusi sing telu Besarnya aku, ben aku tiba. Ndak Kakak, aku enggak sengiji. Sengaja. Sengaja. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Romang sakok malah ngrusui to kowe. Lah iya, aku iso mangi. Kupengku ki budek lho Mas, ngene-ngene idumu ya muncat wae lungguh ae. Iki budek ta. Ngono lho. Lungguh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mikmu lho. Ma aku mau melok seneng tok, Ma. Aku ora piye. Ora usah ngono-ngono ki kupengku risih ya. Mama, mengganggu kemesraan kita. Mengganggu kemesraan kita. Wong kethek bro lungguh ae, Bro. Lah iya, ngene ki arep meteng-meteng lho kok. Weh, kok meteng-meteng piye to iki? Aku nyanyikan buat kamu. Iya, rumah koma-koma. Iya. Apa bongko ya koma-koma kok. Rumah Ani. Iya. Kita wis wedo ya kentir gitu. Ani. Apa Roma? Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Semoga akan terobati rasa rinduku padamu, walau aku gak sang rayu piye. Kenapa? Ayo tarik tambang. Lah nyapa ya? Lah iki aku dibuat kaya batang ya. Ora enek mesrane ajari to. Mesra kuwi. Ngene lho. Misal aku dadi sing dadi gendeng. aku sing wedok. Ngene lho, Mbak. Sampeyan tau dadi wedok ora ta, Mbak? Lho lha iki wedok. Wedok ya, Mas, Blok. iki. Nek wedok tak ceke dhisik. Aja. Lu nang sopaan. Ngene lho, sampeyan wedok ngene. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Semoga akan terobati
dan nangkap ulo. Api kowe ate. Aku wis isin to. Nggih ngapunten Bapak Ibu menika contoh keluarga ula tali picis nggih. Dadi saged melet-melet ngeten iki nggih. Monggo nek ajeng tumbas niki 2.000 kalih nggih, monggo. 2.000 kalih murah men. Ayo duit sing becik, sing apik. Sing apik aku mang wis kawin kontrak. Ya kowe ganti. Iya, ada permintaan dari keluarga Mak Murti. Mak Murti. Iya, Mak Murti. Oh iya, ora ngerti wae Di. Karo. Padha. Alah, padha. Mak Murti itu penggemar dari Cahyo Nuswanto. Oh, luar biasa. Baik, Ngersakne ayang-ayang Kang Mas. Ayang-ayang. Oh iya. Bi tahu ayang-ayang. Tahu lah, Yuk, tahu roh ayang-ayang. Ora roh kowe mesti roh lahir we. Ayang-ayang tahu saya. Tahu lah. Alah gak roh we. Urung lahir we. Ora pengalaman we. Ora pengalaman lagumu mesti papeling. Mae, mimi cucun cit-cit, Mak. Cit-cit, Mak. Ayang-ayang kuwi lagune sing Piye ya lagune piye? aduh sayang. Alah, kuwi dhewe tresno. Duh, dewa gede tawa gadahane maratuwa. Apa iki? Iya. Oke wi. Sayang kita lihat ayang-ayang. Iya dong. Kita nikmati lagu ini. Jangan hiraukan demit-demit yang ada di belakang. Kowe sida oleh wong wedok iki omahmu rubah tak nderi. Lah nyapa? Ha diketeki kabeh entek iki. Mbok kira rayap kuwi. Meneh ndur gendeng iki. Spesial bersama Cahyo Nuswantoro. Tanggung Mulya bergoyang. Tanggung Mulya Burger. Adik-adik jangan tawuran ya, yang tertib ya. Apa wong delok ning ngarep kok tawuran ki apa lho? Nggonku enek lho sing tawur malah ciri-ciri. Lah terus piye? Ora piye-piye. Asik. Cahyo Nuswantoro ya guys. Tanggung Mulya bergoyang. Jak komen jak dun. Ya. Murti sekeluarga. Terima kasih. Pak Murti, I love you. I love you too. Cocok neng aku ki asine sampean duit karo iki aku ya seneng ya nelongso. Nyapa? Senengku ketok apik suarane ya Ya. pasangan wis pas. Nelongsoku siji, Met. Apa to? Umpamane kowe iso dadian nikah karo iki, tak jamin Piye? 2 dina patah tulang kowe. Kowe ya ngerti dhewe to. Bukan nyengkrengi wong. Yen aku kangen. Dek yo milih sing apik. Aku ki yo apik. Lah ya, iki aku luwih apik. Kudu trimo. Iya, tuh. Hei, keluarga kupu-kupu hitam. Wes to ben angger jebles ya, bene. Apa tekon dipene? Sayang. Iya, sayang. Iki lho kok kowe nyaut nyapa lho. Lah kono urung go mik. Kayak mik. Neh. Sayang. No. Kita adalah ini kebetulanku. orang kok tak tembaso dhewe. Wis tak tak lah aja Lah engko ki wis enek. Endi? Aku Pira? 10. Sayang, Dalam. kita agak jauh saja. Nanti Ya. kita ketularan. Betul nanti kalau kita dekat keluarga Tularan situ, penyakit apa piye kok? nanti kita ketularan kudis, kurap, gatel dan Iya. juga kiroken. Nyek panu Apa piye itu dah ayo. Yen aku kangen. Alah wis biasa lah aku liyane. Para aku. Liyane. Iya toh. Mah aku nak lagu kuwi. Ya tak ganti Mas. Ngapa wadewe Lagi lah, kalah keton. yen akhire ati Sing lanang iki suarane bergodok. Nadamu kok iso ruwono. Senen. Nyanyi elek kok iso. Kang bojomu kok taleni, Kang. Sapi ya mau. Tidak boleh seperti itu dengan sayang. Walah banget anak-anak paling ranti gulu. Ranti gulu piye to, Kang? Ya karek ngelas kayak gulu banyak antara kan. Ngono ki tak
takon kene lho Mas. Kuncinan apa Mas? Kalaweton iki sak pira Mas lanang? Kalaweton lanang sak pinten Mas? Jreng. Ngopo? Iya iso aku. Lho nek gak ngono. Oh, Ngopo awak dhewe pian kepedho yen akhire ati iki sing diremuk kok gak penak aku malah. Kowe tak warai ben penak? Ya Ya wes. Aku manut kono Mas, sak pira Mas biasane kalaweton? Ya, madara. Sabar ya, Dik. Ngopo iki pian kepedho? Ayo. Yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sekacalo jare wong tuamu wetane ora katon Gathok asale saka tela. Mata ngantuk. iki grup yang merusal kabeh terus kok. Enak to. Wong aku ki lek sampe nyanyi tak bener-bener kayaknya apa kok teko gethuk barang Lah ki. terakhir lagune piye, Ndra? Jare wong tuamu wetane ora katon. Gathok asale saka tela. Mata ngantuk. Iku bas. Gathok asale saka tela lho. Ya apa tuh? Guri aku cek oleh geligu gini. Kowe apa iso? Jare wong tuamu wetane ora katon. Gathok asale saka tela. Kaya sakit. Kalau dulu Pak. Ora bisa ge. Sutresno rewel ae. Jambu alas. Oke dulur lanang njaluk jambu alas. Ora masalah. Oke, langsung dikasih. Oke. I love you. Oke. Dalam. Oke. Nggak apa-apa, yang penting kita tetap damai, kita saling mengasihi, oke? Oke. Optimus Prime. Oke. Optimus Prime. Walah. Koyo nusul. Tayaman sing wedok ngene pola ra kaprah. Mas minangkani pamuditane saking masing ngersake jambu alas. Jambu alas. Nggih. Ayo nggih kangge ngregengke suasana dalu punika langsung dipinangkani wonten jambu alas sesarengan kalih Cahyo. Nggih. Penak ya tuh. Penak. Ambekanmu kayak kebu kejiret. Iso kebo kecil. Iki jenenge totalitas, Kang. Paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Tanggung mulya. Luar biasa. Nggih. Kripik gedang, kripik telo ya, Kang. Nggih timbang golek aluk balen. Ya apa ora nyambung neh. Si Dedang Waton Rata. Niki campur sari Cahyo Nuswantara tasih berlanjut. Tasih berlanjut. Siap. Enten guyone nggih enten tembange. Tembange. Nanti Sabar, Kang Mas Kedap. bisa request di sini, oke? Nggih. Heeh. Banyu langit siap. Nggih, sekedap, Oke, sekedap nggih. Nggih, mangkaten kula anggenipun paring panglipur mbok bilih wonten klenta-klentinipun kula nyuwun pangapunten kang sak kathah-kathahipun. Dongane, Kang. Nggih, mugi-mugi Tanggung Mulya ke depan semakin maju, sedaya kemawon paringi sehat walafiat. Amin. Allahumma Amin. amin. Matur nuwun. Monggo Kang Kita MC. kembalikan monggo. Kang MC monggo, Kang. Ah, dulur ah. Ya nggih. Matur semadun sakit katur Cak Komet kalian Cak Dodo ingkang sampun ngaturaken hiburan katur Bapak Ibu warga masyarakat Tanggung Mulya sedayanipun kangge waranggono ingkang badhe ngaturaken tetembangan sesarengan Erko Audio wonten Genduk Cahyu Alfi Anissa Riri Cahyo Nuswantara